Halo Bro Sis, balik mana karo aku pembawa berita kuliner sing arep liput es sing paling enak. Ya, yaiku apa es doger iki. Nah, iki abange lagek nganu es krime. Terus dikei roti tawar. Nah, terus dikei mutioro iki. Nah, terus dikei ketan tape ya, terus susu. Nah, bar kui di soki maneh es krime. Nah, ngene lho, apa rasa wegere jan wis cukup sak menit dhisik brosis. Doakan akeh sing nonton, terus lanjut video berikutnya.